Dedep tejem prabawaning ratri sasatara wus manjer kawuryan ong ong ong. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, mbok ya tulung aja kaya ngono to Kakang. Ditiliki kelawan para Pandhawa. Lah kok teka Kakang Semar Badrana ya isih kaya mangkono kahanane Kakang. Ndak jaluk yen to pancen Duweni gegayuhan, gegayuhan apa ingkang mbok jangka Kakang? Yen to pancen duweni pepinginan, pepinginan apa ingkang tansah mbok gadang-gadang? Aja mung mendel wae Kakang Semar. Mesakno kelawan para Pandhawa, sabab yen to Kakang Semar ngrasa susah, mesti wae para Pandhawa uga bakal ngrasake susah. Kakang Semar, aja mendel wae kaya ngono Kakang Nayantaka. Kakang Semar, aja kaya mangkono Kakang Badranaya. Anane Puntadewa prapta ana ing Karang Kadempel ya merga sangka nuruti saka ature Petruk apa dene Bagong ingkang ngandhakake yen to Kakang Semar Badranaya nedeng nandang raga, mongko kahanane wis kaya mangkono. Kakang Puntadewa mesakake Kakang Pandhawa aja mung dinengke yen to pancen Kakang Semar Badranaya duweni panjaluk kelawan para Pandhawa. Merga sangka gayuhane Kakang Nayantaka ya lelabuhane Kakang Semar ingkang gedhe tumraping para Pandhawa. Kakang ndak jaluk paringa dawuh Kakang Semar yen to pancen Kakang Semar njaluk supayane Pandhawa males budi marang ngersane Kakang Semar Badranaya marata diage apa ganjaran ingkang kudu Pandhawa aturake ana ngersane Kakang Semar Badranaya. Kakang Kakang Semar aja mung mendel wae, mesake kanane para Pandhawa. Ya senajan to Pandhawa nggone sowan ana ngersane Kakang Badranaya ora genep 5 cacahe Kakang, nanging ndak jaluk mbok ya tulung ketayalan para Pandhawa Yayi Prabu Darmakusuma nganti para kadang-kadange 3 cacahe saka negara Ngamarta malah iki mau direwangi antarane Petruk lan Bagong padha wancakara antarane Werkudara lan Kaka Prabu Baladewa. Kakang Semar, bareng saiki Pandhawa wis tekan kene kok malah padha dinengke, mesake kanane para Pandhawa lho Kakang. Wah, dipol kakangku. Aja mung meneng wae kaya ngono. Werkudara ngerti. Sartane Werkudara tanggap. Senajan to kowe mung meneng wae, senajan to kowe ora weruh, ning saora-orane kowe krungu, kowe midhanget sing dadi atur-ature. Ature para bendara-bendara iki aja nyepeleke kaya ngono Semar. Wah, nek kowe susah Werkudara melu susah, nek kowe bungah Werkudara melu bungah. Dipol kakangku. Kakang Semar ayu Kakang ndaturi paring dawuh Kakang. Kakang Semar ndaturi supayane ngendika Kakang. Ampun angel kok Ndara. Kula ket wau niku kalih Petruk niku nganti ngogrek-ogrek le Bapak Sare. Nganti kentekan oli ya, Truk. Ha iya. Ora kok iso kentekan oli barang. Ning ngogrek-ogrek niku angge dongkrak. Bapak niku awake sak monten coba to. Awake mboten lumrah awak wong biasa. Bobot kok iso 3 kintal niku. Nek mboten Bapak Semar mboten kelakon to. Gek wetenge biyuh gedene. Kaya nganti bapak ki lali 3 dina ora ngarit lho, Truk. Heeh. Kaya wedhuse mbak-mbek kae kok. Lah iya to. Aku mesake kowe takon ngarit ya ming begogok. Lho kudune sing ngarit kuwi kowe kuwi sing ragil kok. Emoh, piyai kok kon ngarit. Paling ora lehku turu ki ning omah asinan kok. Asinan-asinan. Mbok ya kanan kaya ngene iki bersyukur kowe iki sak ora-orane isih ditampa suwita karo para Pandhawa ki wis nrima banget nek cara aku. Cara kowe karo cara aku ya beda, Truk. Kae piye kae wedhuse arep diretke ora kae? Nek ora arep tak dol kae. Semar ki karo ngopeni kewan raperti. Tak dol arep tangi ngeslot. Oh. Ora kena ngono kuwi, Gong. Kena wae kok ora sapa sing ora kena. Aku sangka mangkel ku karo Semar kok. Semar kuwi wis tuwek. Kerjaman Prabu Arjuna Sasrabau. Nganti seprene ra modar-modar. Bagong mbok ya aja kaya ngono. Karo wong tuane dhewe kok kaya mangkono. Bagong. Pripun, Ndara? Kowe ora ngelingi nalikane dadi wujud padha aku. Nggih, kelingan. Pun pun. Senep weteng kula tesian. Nggonmu mbelak-mbelake Bilopati karo bapakmu. Saiki pendhu wis kelakon tekan kene. Wah, malah gunemu ora tatanan. Lah pripun kula ya jengkel kok. Kowe ya jengkel ta, Truk? Ora. Wah. Mbok ya kena jak kerja sama lho kowe iki. Ngalah apa wis sida mbathi 50 kok. Wah, jan gareng ki ra kena jak bisnis. Witekno wong ki nek ora jujur ki ya kaya ngono kuwi pisan. Kakang Semar taturi paring dawuh. Mir, gek ngomong Mir. Wah, tendang sisan ora. Mareka den prayitna samurires eka balik ngong titiyane gandayane Trisunya purnama sasi. Gilar-gilar semedyan ing tengahing latar mileng lintang Bima Sekti. Ing senajan ta tingkem netrani Sang Nayantaka. Nanging talenganipun Sang Badrana tansah midhanget menapa ingkang dados pangandikanipun para Pandhawa. Nalika semanten gregah wungu saking Ganyanendra, Sang Lurah Semar Badranaya kaya wong pulih sehat waras kaya wingi uni. Panjakala para Pandhawa myoga mulung. Dadak mari barang. Ong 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 ong. Mareka den prayitna samurires eka bali titiyane kantayane. Nek jugang ya jugang ta ya wetah. Wong edan. Trisunya ora muring-muring to, Gong. Purnama sasi. Kilar-kilar semedyan ing tengahing latar milengon lintang Bima Sekti. Ong ong ong. Ambel kekek ugek ugek sadulita mel mel. Waduh. Bareng sehat terus kumat mengene, Truk. Heeh. Kowe ora mengi kuwi, Reng. Lah apa? Gejala modar. Iki aja sok kaya ngono diomongi ora. Aku ki wis ayem meh andem warisan e, mah urip meneh. Bagong ki pancen bocah edan. Mbok ya aja kaya ngono to, Bagong. Iki Bendara do rawuh rene. Nek kowe karo bapakmu kaya ngono ki isin nek dipresani. Isin ora tumrap kowe. Aku los wae. Ya, Truk. Ora. Aku ora kok. Kowe kok ora mbelani aku ta kowe? Kowe karo aku tekan kene iki tak bayar lho kowe iki. Ora tau bayar apa-apa. Engko tak balekne amplope. Truk. Nek kira-kira kowe arep wani karo bapakmu ki aja nek Bendara do rawuh rene. Ya wis, kowe tak nang mburi kono nek ndara-ndara semungkur tak bajing-bajingke kowe. Bagong pancen bocah edan tenan ora. Ora edan iki tenanan kok. Sing edan ki wong tuane. Wong tuwa ora ngopeni karo anak. Kowe apa aku sing meneng? Tungkak sisan lah. Aja ta terus-terus kowe nek setruk rang. Setruk ndasmu atos ora. Kakang Semar wis wungu, Kakang. Kakang Semar wis iso bali kaya wingi uni, Kakang. Dipol kakangku. Wah, kene ora apa-apa. Kowe ora ngrasake lara, kowe ora ngrasake kepiye-kepiye malah katon seger waras kaya ngono. Kakang Semar mbok ya paring dawuh. Kula niku jane wau pun krungu. Para ndara-ndara niku do ngendika niku krungu. Kula niku jane turu. Kula niku mboten lara, mboten lara, kula niku jane mboten lara. Estu awak kula sehat. Ayo, Mir. Nyuk. Ngopo? Yo melu aku yo. Arep ngopo? Ini parung ndasmu kowe. Gong, ora kang ngono, Gong. Meneng kowe, Reng. Aku apa aku sing meneng? Lah arep aku apa aku, arep kowe apa kowe sak karepmu. Weh, aku apa kowe sing meneng? Rumangsaku kok kowe iki bener ora lara to? Kowe iki bener ora lara to, Pak? Tak rewangi aku dadi Ndara Werkudara barang. Tak rewangi gelut karo Ndara Werkudara sing asli. Bono memang ora lara. Perjuanganku lho, Pak. Perjuanganku lho, Pak. Sawangan, Pak. Melek kowe, Pak. Melek. Gong. Wong tuwa to kon tolek-lekke kaya ngono kuwi anggepmu apik ngono apa piye? Ngapa, Truk? Kowe arep melu-melu, he? Rene sisan tak parung ndasmu kowe. Anggepe kok semangkan ora. Bagong aja. Ngapa arep wani? Ora, Bagong ora arep wani. Bagong iki bendaramu. Kae bendara kula ya kae, ora bendara ya kae. Masaku iki perkarane keluarga. Nek sampean ora arep melu-melu minggat. Bagong tak dandasmu. Idak gendri. Anu Ndara Werkudara ngoten kok. Yo. Oh, mboten wani nek kula. Ora weruh ngawet iki karo Ndara Werkudara. Janji wis sia-sia karo Dipol kakangku. Wah, gebuk. Godha rujak cingur. Apa? Godha rujak cingur. Kuwi dagelanku kok ya dinggo. Wis ah, mboten mboten sing wani kula. Sesuk mleh Ndara Werkudara manginep teng mriki. Ben ngerti Bagong niku cengkiling karo wong tuane. Yo. Ngerti konangan pisan meneh Bagong cengkiling karo kowe. Wah, sudet. Sudeten men metu tlusupe. Masa bocah kok ora gelem kalah. Weh, mon nek men kalah weh. Sinuwun Puntadewa. Sinuwun Ndarawati, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kalih Ndara Nekula. Teng njaba. Mangke kula kanthi mlebet men mboten purun kok, Pak. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Arep berbaur karo masyarakat sekitar Nala Gareng. Nggih. Mambu pelem ki, sapa sing ngiris pelem ki? Hah? Via via. Via ki jen apa ki jenenge? Induk dari semua permasalahan kok. Klebu wingi apa kae? Bis pas ning Wonosobo Kebanan kaya via gara-garane. Ya jajak kaya ngono ta. Kakang Semar kuwi janjane duwe gegayiwan apa sartane duwe panjaluk apa Kakang? Kula niku ora ndek gegayiwan apa-apa, kula ndek panjaluk napa-napa. Kula niku mung kepengin bangun miturute para kawula. Merga negara Ngamarta niku kula rasa kaya koncatan yoni. Negara Ngamarta kaya koncatan daya kemanden sing marake negara Ngamarta kuncara. Mula niku ajeng kula balekke, ajeng kula dandosi, ajeng kula dandani srana kula arep mbangun kayangan. Ya. Sandak, Truk. Ngapa? Bapak le menenge ming arep mbangun kayangan. Weh lah mbangun meneh. Ngopo ta Gong nek bapak mbangun kayangan iki terus ngopo? Mbongan bangun, mbongan bangun. Nganti kaya kene iki bos toko besi padake. Wong kere kok mbongan bangun, mbongan bangun. Jarimu nek kere iki sing sangune tas kresek. Heeh, Ding, bapak sugih kok. Wong ora tau nggawa tas kresek kok. Srana kula arep mbangun kayangan. Kayangan embane papane para dewa ingkang tansah edipeni macinamatan daya dinane ajeng kula wujudke teng Praja Negara Ngamarta. Mula kabeh lelakon sing sampeyan sandhang niku janjane kula pun ngerti. Kalebu wujuding Sinuwun Ndarawati ingkang mbeta wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kula urung diomongi gak Petruk kalih Bagong niku Semar pun ngerti luwih dhisik. Merga kula sing tansah momong kalih sampeyan-sampeyan sedaya niki, Ndara. Yen mangkono Kakang Semar darbe panyuwunan apa? Mengko para Pandhawa ingkang saguh ngupadi Kakang ya senajan to Pandhawa ora genep 5 cacahe. Kakang Semar duwe penuwunan apa? Mengko aku ingkang saguh sak biyantu ana ngersane Kakang Semar Badranaya. Dipol. Wah, kowe omong kowe njaluk supaya Pandhawa kudu piye? Mengko Werkudara dhewe ora usah dadak kresna kakangku, ora usah dadak barep kakangku. Mengko aku sing budal dhewe. Kakang Semar darbe panyuwunan apa? Apa mbutuhake wujude Brana Picis ingkang tumpuk matumpa-tumpu anggonmu bakal mbangun kayangan Kakang? Kula ora butuh ragat lahir niku. Sing kula butuhke mung ragat batin. Mang catet, mang pidhangetke, mang pratelake. Ature Semar niki. Sing sepisan kula mung kepengin inggih menika kondoripun Ndara Sedewa. Niku sing sepisan. Wondene sing kedah ngupadi morcanipun Ndara Sedewa kedah Ndara Werkudara. Nek mboten Ndara Werkudara, mboten sah lek kula mbangun kayangan. Yo. Saguh napa mboten? Wah, saguh. Murga Werkudara kuwi satriya. Aku kudu nuwuni marang watahing satriya. Wani gawe, wani nganggo, wani utang kudu wani nyaur. Sartane wani bibiti perkara, uga kudu wani ngrampungi perkarane. Ah, nggih, elok, elok. Sip, bagus, bagus. Sing ping pindhone kula nyuwun kondoripun inggih menika wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada. Ah, mesti pun tanggap sinten sing ajeng kula tuding. Gandeng oncatipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada niku saking astane Sinuwun Ndarawati ya senajan to naming pindha warni. Baline ya kudu saka Sinuwun Ndarawati. Ngoten mawon Sinuwun, pripun saguh mboten Sinuwun Kresna? Yata laruta sangking kutha sangkuru kula. Ya namo tosa sang sri. Ya jagat pangestu ngara Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Abot di kaya ngopo najan to kudu munggah gunung nyebrang segara. Aku ora bakal wegah, aku ora bakal awel. Yen to pancen kuwi ingkang dadi panyuwunane Kakang Semar Badranaya. Ah, nggih. Banjur aku entuk penggawean apa, Kakang? Ampun sampean nderek mawon. Banjur aku kudu kepiye, Kakang? Ah, sampean niku nalindra. Pun lenggah teng mriki mawon. Aku pengen sak biyantu. Mboten sah. Mengke mbantu kula. Apa, Kakang? Lah niku asah-asah teng mburi. Semar ndladuk dirat. Ngapa to, Gong? Ratu jare ora entuk maju perang. Malah kon ngewangi asah-asah. Wong tang astane Ndara Puntadewa ki alus banget ya. Engko nek nyandak asah-asane bapakmu mburi ki ora dadi anu apa jenenge, Tru? Apa? Peret kabeh. Puret. Pirut kok ngono. Heeh, kuwi lho. Siji melih. Anak kula genjik niku kudu tanggung jawab. Ngapa meneh? Aku meneh. Wantil sisan kowe ora, Gong. Bapak lho sing ngukir jiwa ragamu. Kae, oh dadak diukir barang. Mane di print wae iso kok dadak diukir barang. Kula nyuwun niku. Siji temandange Ndara Werkudara, angka kalih temandange Sinuwun Ndarawati, angka telu temandange anak kula Bagong mergo dheke cengkilinge banget kalih kula. Santai wae Gong, kok tak ewangi. Tak ewangi, Gong. Sing ewangi tak beleh. Oh ya wis Gong, mangkat dhewe, mangkat dhewe. Kowe do ngono ta? Lah piye kowe karo bapak kaya ngono kok ya wan pitikno. Kowe kudu wani nanggung konsekuensine. Ya wis. Anggepe padake cah tipis. Lho sangkut paute apa kok padake cah tipis? Yen mangkono aku njaluk pamit Kakang Semar bakal ngupadi wujuding pustaka Jamus Wiyang Jimat Lima Sada. Yo, aku bakal njaluk pamit ngupadi adikku si Sedewa. Ah nggih. Kabeh kudu sasi nampurna lho Ndara. Sampun ngantos sak mangke ujub kula anggen kula badhe mbangun kayangan iki mengke gagar wigar ming merga bocah sing kandhase kaya kacang lolo niku. Iya Kakang Semar, aku njaluk pamit Kakang. Pancapala para Pandhawa nyoko mulungung. Tenan kowe ora melu tenan. Lah ora entuk, Pak. Ya wis. Kono Pak gek adus iki ambune nganti ora. Kono mangkat kono. Monggo sinuwun. Iya, Bagong. Ayo diwangi terus, Bagong. Ayo. Langkahang rasa sumbar mawa lindhu bumi gonjing kumalodho kuntur katok lumembak penyu kang kumambang ing Dara jlitheng kakangku apa gandeng dawuhe Kakang Semar kaya mangkono mau mula prayogane andum gawe ya. Wah, aku to dawuh supayane ngopo? Syading upadya. Murcane Yayi Sedewa. Lajeng kula Kaka Prabu Arjuna nderekna kelan pun Kakang. Ngoyak wujuding menungsa ingkang memba kelawan pun Kakang ingkang gawa wujuding ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada mekaten ya. Kowe ndek kanca terus kancaku sapa? Kula. Aku ruyung. Ngapa Werkudara? Tak jejeli driji dicokot untune lancipe raja jamak. Wah, kaya untu buldog. Salahe ngiri lu sih jalma tan kena kene. Mula aja sak njejeli driji kaya ngaten iki. Inggih Kaka Prabu ngestaken dawuh. Wis yen mangkono manut nang andum gawene dhewe-dhewe. Yo. Njaluk pamit. Kakang Mas kula ge nyuwun pamit. Werkudara aku go njaluk pamit. Sinuwun Ndorowati kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong, nggih. Monggo gak budal kok. Mangancur aku ning angin guntar-anggraning arka gara-garane tore kakiri ora bumi prakampeta ing panusmaning jajalanat tekana wujud nata Ndrawati ingkang madha rupa kelawan Nalindra ing Dwaraka ya panjenenganing sun ya Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawur gawar ngawur keparep. Kowe menungsa sapa? Panusmaning jajalanat panjalmaning iblis. Wani memba rupa kelawan nata Ndrawati ya aku iki Ratu Ndrawati ingkang sejati. Wila malah ana satriya bagus mburine kuwi sapa? Urung ngerti karo aku sajak urung suwe lehmu dadi Nalindra. Ya iki panengah Pandhawa Raden Arjuna. Oh, kowe Raden Janaka. Iya. Terus sing mburi irunge dawa kae sapa? Wah. Kowe critheng kakangku durung ngerti karo aku. Lho lho. Werkudara oh lah telek iki. Ngopo to sampean iki ra? Ayo karep kula nyusul kaya ben Bagong ki ning kancane sampean yo ning kancane nggo ndagel ngono lah. Wis ora usah ndagel wisane dagelanmu ora payu. Ah. Aja ngono to. Kula Petruk, mosok sampean ora ngerti kali kula. Kula niku abdine sampean. Petruk iki udu ingkang sejati lho Petruk. Ah nggih. Kula ngertos kok nggih. Panjalmaning Nata Ndrawati kowe mrepeki nglawan ingsun arep ngopo? Kowe sing arep ngopo? Tak prepeki malah takon arep ngopo ngono kuwi tegese piye? Mergo aku arep njaluk wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Taunana Windanana ora bakal tak paringake wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Yen ta durung gumlundung janggane Nata Ndrawati, Arjuna ngestaken dawuh. Ah, apik kae. Jalanat teka Yayi Janaka wani karo pun Kakang Koko Prabu Palipaksa kula kedawantun kalian paduka. Awit paduka ingkang sampun wantun nyidra wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada tampanana senjata cakra apa duwe. Ayo nyilih kakangmu menungso. Jaya Marata marang. Ayo leganana atine Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Werkudara sisandene. Arjuna kepiye Koko Prabu ketiwasan. Mboten nginten bilih menika Nalindra Ndrawati ingkang pindhawarni menika digdaya. Terus Yadi kalah kawon Koko Prabu. Wela. Su. Njingkatke marake kaget. Sampeyan iku kalah, kalah Petruk. Wah, cara kula isin, cara aku ora. Waduh. Iki aja sok ngentahi Arjuna ta wis ngene kok ora aja sok njarah, aja sok mbeda. Wah, rumangsaku kok ratu kene ora Petruk sing maju, ora Petruk sing ngandi. Arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep wani karo aku? Wani, ayo. Ayo. Arep ngopo kowe? Pustaka Jamus Musul Ratu balekke. Ah, iki iki awas. Iki arep ngopo? Arep ngopo? Aduh, piye? Rumangsaku, Pak. Angger ora ngene kok. Ah, pun pun modar nika kowe. Petruk ku nggawani apa? Niki lho niki. Heeh. Heeh. Kuwi meng palsu Petruk kuwi meng gaweane dekne Karang Ratu ampuh. Lha nggih. Iki enten mereke niki. Wah. Wah, semul. Wah. Kok toel-toel niki bahane saking latek niki. Wes jan. Kok ya aneh-aneh wong gegawean. Arjuna kula wonten dawuh. Prayogane njaluk tulung karo kakangmu Jodipati. Nyuwun pamit. Ayo tak dherake. Lajeng sinuwun. Ayo. Sinayeng mangglung mintonaken mintonaken triwikramanira kang kumitraning asta aning asta ing gumunku ya padha gerakane. Ayo mbok wenehke apa ora? Wujuding pustaka jamus yang jimat aja ngetutke warep, aja ngetutke warep. Wah, lha iki kok ya ngadhep kaca iki. Ora mbok wenehke wujuding pustaka jamus yang jimat klima sada lakon mati tiban senjata cakra tamakna Nata Ndrawati mati dening aku. Petro, Nun. Kae piye kae bendaramu kae? Nantang mati dening aku kok minggat. Ha ngoten niku niku. Biasa, Roni ngoten niku nggih. Niku selajeng ngarit, Pak. Ora kowe kok ngajeni karo aku. Ah, kula niku setya bekti kalih Sinuwun Ndrawati kok ya. Jane kula ngertos sampean niku Sinuwun Ndrawati Pindawarni. Iya, Petro. Kula purun nyembah sampean, kula purun ndukung sampean ning bayar. Lho lho. Kok bayar piye? Lah nggih bayar. Sak jam 350. Lho, larang timen, Petro. Larang pripun iku pun kula murahi. Lho lho, wingi aku entuk ning kidul kono entuk 75. Wah, niku tesih kelarangan. Kula wingi malah entuk 5000. Wah. Ning nggih pun kaya sing pojok dhewe niku. Mengkari aran tok. Terus arepmu piye? Ya nek kowe arep pengen tak ajeni ya mbayar. Niku wau sejam 350. Anggepe aku ora butuh mbok suwitane wis sing suwita karo aku akeh. Anggere ingsun kondur ning Praja Negara Ndrawati mesti akeh. Sing nyubya-nyubya kelawan aku, Petro. Walah. Sampeyan mboten gila harta to? Ora akeh. Ya wis. Ayo. Apa ming tekan semono kridane Nata Ndrawati ndi? Pandhawa tak entene sisan marat. Wilatala. Nggonku nampa wisik saka para Jawata yen aku kudu laku tapa ngrame, teges aku kudu tapa tetulung. Aku ngrasa sartane aku rumangsa yen ta ora suwe meneh bakal ana satru ingkang tumeka ning kene. Ya ndak rasa pancen iki dawuhing dewa ingkang bakal nyaketi kelawan aku. Ya Bambang Pamintosih. Mbok menawa ana satriya malah kepara nalindra ingkang nyaketi kelawan unjuaning Bambang Pamintosih. Bagong. Pripun? Niki enten satriya niki. Ya. Kisanak kuwi sapa? Toko ketemu karo aku tumuli ndepro kaya mangkono. Waduh Raden nyun pangapunten. Kula menika mboten mangling lan jengandika. Jengandika menika panenggak Pandhawa. Tetuwangganing para jana garing Indraprasta. Jengandika menika Sang Raden Harya Werkudara satring Jodipati nggih tunggul pawenang. Yo, pramila kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Raden. Yo, tak tampa paestu tampanana i. Ora Gus iki. Kowe kuwi sapa? Kekasihmu sapa? Sandanganmu Jara Satriya. Ih, kula menika satria kliyang kabur kanginan kendhang kebaraten. Kula pun Bambang Pamintose. Bambang Pamintose. Ih. Kula tepang kalawan jenengandika, kalawan jenengandika menika piyayi ingkang estu kondhang kawentar jagat wonten satriyan kula mriku ingkang dipun tuladha namung Sang Raden Harya Werkudara. Karo aku kenal apa ora kowe? Sih, Pamintose. Ih, panjenengan mriku Ki Lurah Nala Gareng. Tuk ngawur. Lho lajeng sinten? Ki Lurah Nala Gareng mriku ingkang matane amba, cangkeme jembar. Matamu kowe. Lho kok malah matak-matake kula. Aku ya jan mataku amba ning ya ora usah matak-matake. Aku Bagong. Oh inggih Ki Lurah Bagong. Wah. Wow. Apa ya kowe? Para warga ing satriyan kula menika sami gandrung kapirang kalawan jengandika Ki Lurah biasa. Wah jan saben dinten saben pendak-pendak dalu ingkang dipun setel menika namung rekaman kaset witanipun Sang Lurah Bagong. Krana estu dagelanipun menika semu tledak-tledhok tur saru tur kathah gontokanipun. Biasa. Biasa kowe lho. Jan dagelanku ki aku ki nek apa ndagel ki ora tau gek nggawa sangu bahan banyulan ngono ki ora tau. Ning pementasanku ki selalu nges, lucu, semu, gayeng tur kathah gontokanipun. Ih, Ki Lurah Bagong inggih. Ayo pamintose. Kowe omahmu ndi? Mburi gubuk cilik kae apa? Inggih. Sekawit kula menika nglampahi tapa ngrame. Pamintose wonten dawuh Raden Werkudara. Kepasang yuja katuja ing inu, bejo kemalingan, kemayangan iki arep ndagel iki. Niku bahan kula kok dienggo. Bejo kemayangan. Ya Raden Werkudara kados pundi? Wektu dina iki aku butuh senjata pitulungmu. Ngundurke sartane aku kepengin golek ya ana ngendi durunge adhiku Sedewa. Nanging seranane aku dhewe ingkang kudu golek wujuding ya ki kadangku Yayi Sedewa ya Yayi Ragil. Lho nuwun sewu. Menapa Sang Raden Sedewa menika wonten cacaking negari Ngamarta? Yo Sedewa tak tundung minggat saka negara Indraprasta mergo rasa panemu karo Werkudara. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon. Lir kincang alis risang mawe gandrung. Walah. Lah menika to benjang malih niku nek ndamel keputusan niku mbok ya sing dipun gelar, dipun gulung sampun ngantos getun tembe wingkingipun. Ora kados mekaten kok mah sinten sing kapitunan mboten sampean piyambak. Yo. Heeh, Ndara Werkudara kuwi tak elingke iki ngeyel kok. Aja sok nundungi karo adine. Ndak ora prayoga nek duka nesu terus ngalih terus harus sapa sing arep dadi ragile Pandhawa. Cerewet. Ya wis. Kurang mboten ling antem kula pendhetke ganco. Raden, Raden Werkudara pamintose piye? Menawi jenengan ndika kersa kula sagasak biyantu. Wah, ning mengko rasa sinampurna. Mboten napa-napa, kula mengke ingkang badhe matur. Matur karo sapa? Apa wis ngerti? Mergo iki dadi panjalu Semar Badranaya yen ta ora aku dhewe sing ngupati Sedewa ora sah sinampurna nggone bangun kayangan. Ih. Awit sak mangke jenengan ndika Sang Raden Werkudara sampun pinanggiha kaliyan Raden Sedewa. Wah. Yo, aku wis tanggap karo apa sing mbok ucapke. Yen mangkono ayo mung kari goleki wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Monggo kula dherekaken. Ayo, Bos. Oh, oh, oh. Sapa iki ana satriya mongko karo adhiku Werkudara? Jlitheng kakangku. Werkudara piye? Iki Bambang Pamintose. Satriya kang kabur kanginan kendhang kebaratan ingkang nedheng nglakoni tapa ngrami. Warta diage njaluk tulung supaya iso ketemu wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Dara, ora dawuh wowo. Jan-jan aku wis ketemu karo menungsa ingkang nyidra wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Ya mung arep ndak kalahke wae angel dayane. Lho mangke riyin menika Sinuwun Ndarawati. Iya Bambang Pamintose. Iya. Menapa mboten ginaken dayaning senjata cakra? Mundhak ora prayoga yen aku wani nerak pacak nerajang waler. Merga ndak rasa aku ora ana sambung rapete karo pawongan ingkang nyidra wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Mangsa minggir kula ingkang badhe ngadepi. Sik. Werkudara piye? Malah kongkonan karo Pamintose. Lho aku ora kongkonan kok. Wong dheweke dhewe sing maju. Wah, panjaluke Semar. Nek ora kowe sing nemoke Kalimasada dhewe ora sah sinampurna. Nggone Semar mbangun kayangan. Engko sik to. Kowe mau ora wis ketemu karo Sedewa to? Wah, durung. Ngaku wae, bloko wae. Durung. Ngaku wae, aku ngerti legetane atimu lho Werkudara. Wah, iya. Lah, ngono wis kok. Nek kowe wis ketemu karo Sedewa, teges kowe wis sasinampurna. Mergo sing ngupadi Sedewa kuwi kowe dhewe ora kongkonan sapa-sapa. Yo. Lah saiki pun Kakang mung kari kepenak. Tur ngene, Kakang Semar kuwi tansah samar. Tegese nek ngendika ngono kuwi urung karuan werdine ngono. Nek ngendika A urung karuan werdine A. Kuwi belajar membaca apa ya? Belajar membaca dengkulmu melocot. Iki dong rembug apa iki kok gayeng? Ora usah ngono. Ya wis. Tututi pamintose. Ayo disawang kaya ngopo kridane Werkudara. Ayo. Sopo kae? Bawane Kang. Ngapa ya, Seh? Niku sulukan songo ampun dinggi pas menyura. Ayo apa klerune? Diem. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang alis risang mawe gandrung. Sapa iki ana? Satriya ngadepi kelawan Nata Ndrawati. Sinuwun mugi dados ning kawuningan. Kula pun Bambang Pamintosih kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Bambang Pamintosih tak tampa. Kowe arep ngopo methuki karo Nata Ndrawati? Kula namung badhe nyuwun palilah paduka. Kersawa ngunduraken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Sakmangke badhe kaginaken sarana tentreming praja negari Ngamarta. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada tak paringake yen to kowe ngerti sapa sejatine ingsun. Kula ngertos kemawon. Paduka menika sanes wujudipun titah samantah nanging pangejawantahing pusaka negari Ngamarta payung tunggul naga tumbak kara welang kalian pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sinuwun. Nyata laruta sangking kutha sang guru kula yanamutusa sang sri. Lah apa to pamintose? Sinuwun Ndrawati. Iya. Wah, layak digdaya. Bulna maliyane wah jan. Terus dadi wesi kaya ngono ki nek dikilokke wayu pira? Kilokke dengkulmu loncat. Iki pusaka ampuh lho Petruk. Weh lah, ampuh? Iya. Kuwi songsong tunggul naga tumbak Kyai Peleret dudu tumbak kara welang. Wo, anggih. Terus sing kaya amplop niku bayar wiyaga napa? Dudu. Kuwi pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Walah. Layak to layak negari Ngamarta katon peteng kawontenane nggih sinuwun. Lah iya. Apa ku ya ngerti? Nggak ngertos mawon. Walah malah saiki Sedewa wis ora dimangerteni ana ngendi dununge. Coba to nek Sedewa ning kene. Mesti bakal disubya-subya dening Kakang Semar Badranaya. Dirasani terus njedul. Apa sampean? Ratu kok guyu ora wangun. Koko Prabu, ayo Sedewa iya. Ini dadak dadi satriya. Inaminipun tiyang ingkang apa Petruk? Mendalami peran. Lah. Wis pun gek mriku mbangane bingung le nyuwarake niki. Iya. Ik Petruk, wonten dawuh. Pusaka iki gawa diaturke bapakmu. Nggih. Diaturke Yayi Prabu Darma Kusuma. Nggih, terus ya mung kare digawa diaturke ngono wae ya. Oh, nggih. Kosik, kosik. Pripun? Arep njupuk pusaka kuwi disembah ping 3 sike. Oh, nggih. 1 2 3 4 5. Petruk, wonten dawuh. Kepunjulan 2. Lah printen? Pinten kok printen? Ah nggih. 3 wae kok 5. Oh nggih kula balekke. Heeh. Lah malah dadi 7. Wah lah nggih. Kula balekke mlih kok. Ah wis kare nggawa, kare nggawa ngono. Sih, sih. Amit Ndara. Aduh arep ngendi iki? Timbul malah sareng kalian song-song gilap tunggul naga. Song-song tunggul naga ora sanggo gilap. Ha iya. Kalian tumbak kara welang. Iya Kakang Semar. Iya Kakang Semar. Lah napa Ndara Sedewa pun pinanggih? Aku ning kene Kakang. Oh lah nggih. Malah kabeh pun ketemu. Sinuwun Puntadewa. Apa Kakang Semar? Sinuwun Ndarawati. Apa Kakang Semar? Sinuwun Baladewa, Kakang Semarwi. Ndara Werkudara, Jedepol Kakang kuwi. Ndara Janaka. Apa Kakang? Semar kowe ngonekke kol-kolah bareng ae. Ngapa? Juk. Ndara Werkudara to? Heeh, karepe arep nyeluk jlamprong. Jlamprong karo depol tadi jempol. Heeh. Wis kok ora payu ya ini dagelanmu. Ah. Sindan-sindan wis ora ndek gairah hidup ya ini iki. Wong tak nggih ngentake wektu kok. Heeh. Mang sekseni kanthi srana niki pun sah sinampurna kula ikrarke sisan. Leh kula mbangun kayangan pun rampung niki pun kari tentreme pun kari ayeme Ndara. Mareka den prayitna sumurire sekabele titiyani kandayani oh matur nuwun Sinuwun Ndrawati, Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Sinuwun Puntadewa sedaya kemawon. Iya Kakang, iya Kakang. Iya Kakang. Iya Depol. Iya Kakang. Iya Bapak. Oh Bapak. Matur sembah nuwun gandeng wektale sampun ngangset. Pungkasane ngatur kula ngaturaken agunging pamatur ingkang tanpa pindhan. Kayak truk mbok sangjang menange dibenake truk men. Ngare mulih kok. Kae wis dengkluk-dengkluk ae. Pungkasane ngatur kula, kula nyuwun pangapunten menawi kathah sedaya kalepatan saha kekirangan. Anggen kula ladi dalu niki Ndara. Iya Kakang Semar ora dadi ngapa. Ngapunten karang pembonang kula untune kumat. Sesuk kajenge dijabutke. Kula betake tang sesuk. Jabutke sak sirahe. Aja to kok ngono mesake. Matur sembah nuwun awis sedaya ingkang samukawisipun sampun dipun caosaken dhateng kula sak rombongan. Nun Semar nyuwun pamit undur diri. Mugi-mugi sak mangkula saking mriki ya sedaya sami rahayu wilujeng rahayu ing sambi kula tebih saking Rubita Durga mendhak kala sirna. Jaya-jaya wijanti pungkasane ngatur kula. Slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan, slameta sak kabeh-kabehane. Bagong. Golekane aja lali dole, nggo goleki sing elek lan sing ala. Sing elek lan sing ala kuwi piye? Sing elek lan sing becik. Sing elek sing kirana sing becik gawanen Bagong. Nggih Pak, mengke kula gawane. Pun kula pun beto tas kresek niki. Ha iya. Sing elek-elek tak sortir. Sing apik-apik tak go mulih. Ben ora kangelan olah-olah. Sak karepmu wis kono. Ya, Truk. PKJT ora usah kesuwen. Kesuwen. Elok elate percaya. Mau mereh makan. Mar senam ora. Senam kreasi Gunung Kidul. Iya. Bagong kuwi aja edan wis kake gek ndang dirampungke kok. Nggih, kae wis ana sing klithih-klithih kok sajen. Matur nuwun. Jan wis ayo gek ditabuh bonange, monggo. Senam kreasi